Wong telu ning arep. Kusuma Putra. Sak jose Dik Sus. Nggih, Pak Tris. Ho. Yen arep crita karo sapa, yen ora crita kok tambah nangsa. Oh saya suwe kok ngene rasane, sedina dina kok ngatoni wae. Yen ora sambat wis ra kuat, arep jaluk tulung bingung lehku nembung Yuk. iso Tolong. mengerti kasmaran kenyotan kepati-pati. Tindak tanduke kalem rati gawe larang eseme gregekake. Yo ben wong ngimpi ora apa-apa, yen ati iki iso dadi lega. Dheweke teko lan kandha yen tresno, piye-piye aku pasrah lan Sak jose. Ada Dik Susi. Gesek. yen arep crita karo sapa, yen ora crita kok tambah nangsa. Oh saya suwe kok ngene rasane, sedina dina wong ngatoni wae. Ayo Bir. Iya Dik. Ho. Tindak tanduke kalem rati gawe larang eseme gregekake. He. Ora apa-apa, yen Mas. ati iso dadi lega. Dheweke teko lan kandha yen tresno,